sombong emang. Lah yo kuwi yang kelas malu. Sopo jenenge Mas Ora jenenge? Ayo ora ngerti aku lho ora pasaran ya wajar. Eh iki jenenge opo to? Ha iki yo. Ha iki aku Mas Ora nek sopo jenenge? Yo ngerti aku. Aku paham ngerti. Yo amaran yo ora jenenge ngerti kelas-kelas yo. Oh dijanalan. Aku mati sekilas ya kuwi mau. Ayo ra ayo. Ayo. Bener. Heeh. Mau disokong di bintang. Ayo, bu. Masalah apa? Percintaan. Ya sedang iklan kek, Bu. Oh. Ya Allah. Kok gini? Oke. Rapi. Ini tamu ya, Bu. Orang salah aku loh, Rek. Ngomong-ngomong iki lagi wasa kena masalah terus apa? Masalah. Masalah apa? Masalah apa di kelas ya? Sopo terus? Kayak sopo. Oh, anu, si Mamo. Ayo. Aku rapi, Bu. Yeah.
tadi. Terus saya gue ngobrol-ngobrol ya. Sudah menunggu akhir. Siapa, Pak? Sino. Barang jangan ngobrol.